cilik. Ayo, Bro. Trauma. Anyone. This
ketak-ketak iki. Ape piye? Apa piye iki? Ape apa? Aku kalah mlaku aku merem pengen ngene tok kan. Anene ya. Balane kalah lho. Balane kalah. Ditulungi ya. Kowe kalah. Ya Allah, kena bener aku kena arti kalah kok sok. Kowe kalah, kalah. Yo. Sapa sing mateni bola? Aku. Kowe yo. Oh ya wis, gak apa-apa. San kurang ajar. Yo wis lho. Iki piye ta? Iki bola apa mungso? Asine aku bolane seneng mungso. Kok yo wis lho. Kudune diwales. Hah? Kudune diwales kok. Lesu, lesu kowe. Mesu. Wani kowe, Hah? Wani. Ngene. Malang kerik yo. Oh. Wis kondak. Dadi apa? Dadi apa? Baru aku lara. Kok yo Apa mau? Wis dadi urip kudoro kowe. Gak. Lah apa? Ugu PPL. Pentil. Pentil jase, gupil kok pentil. Ayo, tanda sing ndi? Nilai. Apa? Tanda. Rawani aku. Boneka Labubu. Lah bubu iki. Hah? Lah kuwi kaya Labubu. Hei, sing lagu buki kowe. Apa? Atine, Apa? lambemu kambu. Jos. Sorry, Pak. San kurang ajar. Goblok ku lho. Iki ki musa. Apa iki? Aku. Hah? Aku. Iki pakmu. Yo. Masa? Wah, iki. Janamu, ora. Apamu? Oh, ora ana cocok. Hei. Iki Pak aku ya. Ora ana. Ya kowe tenan ngomong ora. Ora. Eh, ibu tak akan golek saya. Alah ora apa-apa. Aku mulih cewek kene ayu-ayu kok. San kurang ajar. Ora apa-apa. Berarti lah pakmu iki. Berarti iki pakmu apa ora? Kowe iki ngapusi wong. Oh, iki Pak aku ya. Nek kakak jenenge kepala keluarga. Iki gak kepala keluarga. Apa? Iki kepala ndase desa. Anu. Ndase desa ila lurah. Oh iya lurah ya. Masa? Oh, masuk. Baik. Mandek. Jos. Awas. Janjine mu nang isor piye? Kepentut kowe. Ora entuk ngentut. Piye? Wis ngentut iki mau. Kepentut tok ya. Ah iso. Awas. San kurang ajar. Jos. Oke. Dari dia Pak No. Aku mau pel. Lah kowe. San kurang ajar. Disogok. Ngene. Heeh. Ya aku ora kok buli. Wah, jelek. Wah, lara mesti kowe. Wah, ora umum larane pel. Ning ana suarane pel. Suarane piye? Suarane mau ta? Iya. Usruk. Ana wong disapa dek usruk. Jeblok. Ora sawet Jun. Piye? Sok nek Piye? nang nyoba pakmu dadi dilimo. Dan driji piro? Sakno wong tuwa Dan driji piro? ditekuk telu. Seret. Nah, dilongi jempol selep. Sogok jeles. Seliki ngono. Pakmu ora ngene. Aku ki. Salahe kowe ora diakoni yo. Awe ra diakoni yo. Lah yo, Raja koni dia lah. Kowe anake kok kon ngakoni. Lah kuwi lho apa? Kowe asline dudu menungso. Matamu aku wong kok. Ya, aku bener. Iki jane ora menungso. Ora menungso. Tuyul. Tuyul gak? Aku menungso lho. Oh, nemplek. Nak tuyul ora njayang-ayang. Lho kowe ora njayang-ayang. Kowe aku. Di. Oh. Apa kuwi? Dang goreng. Pikir, sian. Mana ini kowe kamu pikir. Tak kon jawabke. Iki wong apa? Iki tak kon jawabno. Piye? Iki Mustafa. Heeh. Lah
kowe gombal. Jangkrik. Payu, Bel. Payu apa? Apok-apok kaya angin apa. Yo. Asli, tenang Le. Sikat yo. Ijek cilik. Iku ora anakku, ora anakku. Kita cilik wani karo wong tuwa gak anak. Aja dikuak, rumah ratos yo. Barusan pok. Ojo. Buak le. Ngapain ngapain? Siji ndasmu iki loro. Iki pira? 11. 11 ndasmu, dada monyet. Katokmu ndi katokmu? Iku ah. Iku. Iya. Ayo, iku. Waduh, wis iso ngaku kathok. Wis pinter saiki. Sing remuk ora bokongem. Bokong iki lho. Mau dong aja ngasih tok nggo kathok. Sep, sep, del kathok. Iya, ngono mau. Elek gupil, aja nakal-nakal to, Le. Aja nakal-nakal. Ada bapak. Media. Bapak. Peta ambung madane. Celeng. Sing celeng sapa? Kowe iki lanangmu, lanang bangku. Lah kudune kok nafsu kowe iki lho. Oh, dasar tahu bulat. Haji goreng 500-an. Wis bangkrut. Nek iki tahu bulan. Posisi gimana guys? Bawi apa? Iki apa? Nah, kuwi apa? Ayo. Apa lagi? Anak buahmu mlayu sito. Anak gue sapa? Jayus. Anak gue Jayus iki ya. Oh, ala edan kowe. Oh, iya ta padha. Padha nyumir-nyumire. San kurang ajar. Tak kira niru kancane. Lah masuk apa nguli gulu ngene. Kancane kono tekan kono, kono tekan kono. Lah ora ngono. Aku ra iso rek. Kowe sing iso wae.
San kurang ajar. Ikat yo. Ayo. Ojo kajun. Apa telu dasmu? Ini Gimana guys? Ini ki satu kono tekan kene tekan kono. Oke. Saingi. Ojo kalah karo tas cilik. Saingi. Betul. Oke. Aku udah kalah kalau gue. Siap. Sangat mantap. Jos. Apa penting tak salto? Hah? Yo ben. Melang ini jowo. Sing penting ora kalah ya. Heh. Ayo jagung. Sapa? Jagung. Jagungku. Iya. Weh, walu tiru ngono. Sapa? Walu tiru. Mbak Yeni, kowe, Mbak. Iki sapa nak? Lho, Mbah Mure. Lho aku. Iya. Gak kowe. Aku le. Sik. Iki mau. Gecet. Iki kan dia. Tahu bulat 20. 20. Cek. Lah penting tak umum. Apa kowe iki? Lah timbang kaya setu. Ana ndi? Wae nang ngono. Jangkrik iki. Bolokku ya jenenge setu ora kuwi. Lho, sing domah setu jenenge to? Wah, ngapunten, Pak. Mboten jenengan rencange kula sing setu. Jenengan kok padha-padha. Tu setu ganti jenengmu. Setas tu piye lah? Ganti Jumat. Hei, Pak. San kurang ajar. Oh iya iya. Siap goblok. Kon siap apa ora, Kak? Wah, siap. Oh iya siap. Aku malah rene kok ya kok sabet meneh. Kene pel kene mburiku. Baris. Hei, pel. Baris mulu di. Lah bare iki piye? Buri.
gambare sok kleru wae. Ngarep ora. Siap. Mosok mabane tek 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 tek. Plek cetes. Iki mau abane ngene. Tek tek. Lah sing iki, Dik. Lah giliran aku, Dik. Tas ngono iki. Iki barang. Aja. Aja. Lah sapa rek? Pakku. Oh iya, pakmu rek. Lali aku. Kadek kena terus aku. Siap, Greg. Wah, mbok keplakne aku ngalek. Aku Lagi. terus kok. Lencang depan, Greg. Iya, langsung depan mengarep. Rumah kamu iki ndas biliar apa piye? Tantang depan mengarep le. Ayo mbok cuk nek nding-nding. Ngono. Aduh, Geget terus. Ayo. Pak ya, Dul. Greg, Greg. Lencangkan kedua tangan, Greg. Lencangkan dong. Piye? Tangan. Yo. Aku ngarep kena nunggu kena. Ngene. Wah, kena terus. Iki lha apa kowe? Aduh. Lencangkan kedua tangan, Cok. Oh ngene. Ngomong kok. Goyang kanan. Ya iya. Goyang kanan. Lah iki ngene apa? Iku Iki ndek. kanan, Cok. Yo, sabar ah. Ngono. Nah. Rencang kiri. Yang kiri. Yang kiri. Oh, komandan teko tenan iki. Goyang kiri. Yeay. Goyang kiri. Lah iki lagi slow motionnya. Goyang kanan. Yeay. Goyang kiri. Yeay. Goyang kanan. Yeay. Ya, Dekna. Apa kaya ngono sing mateni satria? Kok ada kaya ngono perang durung ana kerampungan wis bayo ning papan perang. Wis Singosari. Piye? Ayo tenono. Ayuku saka Magaratan. Katene salah karo kowe ngono ora. Sing mbok karno kepiye? Aku golek papan yang semen kanggo mungkasi nyawamu. Dan kowe duwe tak satria. Maju. Wis, wah, wis. Kudu papan kene udah terkadek. Ojo layu.
semono aji kawijayanmu. Ora usah dadak bocah kaya banget sewu paling wong arep piye. Ayo. Ning papan kene. Yen to kowe ijeh duwe aji jaya kawijayan, uplek-blek papan kene bakal mundur aku. Sawangan bakal malah papan kene. Kalih kaping 1000 ora bakal milih sawu.
jan kowe pengen ngerti sawangan iki. Blek papan kene ra bakal mires sawu. Sawangan iki ono kae. Bakal ono apa? Wah. Tekno ing papan iki. Ayo, adi ngaji kowe jan kowe apa aku sing bakal mati. Buktekke. Iya. Syukur. Nah, dua kowe.
dasmu ngono. Iki piye kondi ngono lho. Kok keri to, Pil? Kari untu mplocot. Tak Piye? kira mbok tinggal ngopi nang bumi. Ngopi apa kepobong aku. Iki bilang tuwek dolanan geni. Ora bolone ngono. Kang, iki saiki penake piye, Kang? Musuh iki durung ndi? Oh. Bisa apa meneh iki? Tutup gendul. Aku golek kancaku. Kancamu wis mati kabeh. Cuma mati kabeh. Arek iki kowe dhewe kowe. Ane, majer. Ora. Hei. Ora. Wis mlayu ta kok, Kalau cah cilik lho. Hei, cah cilik, hei. Cacile ndakmu. Oh, iki kok cah cilik kok wedi lho. Ora cacile. Apa? Cah cilik. Yo gendang kowe kabeh lho. Yo wedi mek kowe. Hei, aku wani lho. Hei, ndas. Cah cilik lho. Ora cacile. Apa? Cah cilik kok wedi. Iki laponek e. Ana apa nek? Alon-alon. Puter balike alon-alon. Alon. Kowe lapor. Setan ala. Aduh, mati aku. Mati. Pocongnya gini lah. Aja buat tabrak nawe. Kowe gini pocong. Kowe gini. Aku ditabrak Ditabrak no. Iya. Saiki jaluk kowe. Aku jaluk disampurnakno. Oh, jaluk disempurnakno kan. Gundul kurang ajar gundul. Iki setan tenan apa ora? Kowe tanggung jawab, Pil. Tanggung jawab Jaluk pernah disampurnakno. kowe. Iya, tolong sampurnakno aku. Loh, wujudnya iki mau senior sampurna. Ini seni sakit dadi sampurna. Gundul kurang ajar. Jadi sempurnakno. Iya. Lah kene. Kita kowe tanggung jawab, Pil. Kowe tanggung jawab sempurnakno kowe. Sing jejekno kowe. Lah sing jeblok aku Kowe kowe. Pawane aku Aduh. nguri apa? Kene lho. Sempurnakno ah. Kok Hai, ngerti hai, lho. hai. Lho, Pil. Iki lho pocongnya. Kowe Piye? aja bulanan Tolong sampurnakno aku, Kowe tak Gundul. bocok-bocok ndasmu kowe kok. Gundul sungguh jahat. Kowe iki tanggung jawab, tanggung jawab. Eh, Pil. Iki kok Ora Gundul. turun. Lah disempurnakno. kirimi dalil, tahlil. Hah? Ben Kirimi sampurna. dalil. Tolong sampurnakno aku, Gundul. Lah apa ibu kapan? Siangkrik. Apa ibu apakno? Aja gelak-gelak, Gundul. Ari jaluk sampurna. Tak blekane ndase kula matine sampurna wae. Maksudnya iku sampurna iku didongakno. Ono. Oh, dongakno. Ben tenang. Oh, siape?
mati ku di. Wong menurut aku mati ya tak tinggal poli kok. Ndonga Iki jowo. kocok kuwi ya. Goblok malah mbok buka ning. Lah wedi dhewe karo wong mati malah mbok kon nyampurnana wong mati. Salah mbok kubruk. Situ Mbak Sampurnana Brondol. Dagage ngono lho. Lah ya Allah, menengo cangkemmu aku. Marani mak. Mamom wae. Terus sapa sing ndungakno? Kowe. Imam kena to? Ya, ayo Sing dicekno. dawa apa sendak? Sing cekak wae lah. Cekak. Sana ora kadang ora kok. Bareng ya. Ya, bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Goblok lho. Terokno. Terok saiki nyok munyok. Oh iya saiki ya wis ayo bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul Eh. azim. Suratane lho ndi? Lagi wong mbok buka terus mbok tutup mana dirubung laler. Hari kok sing cekak. Sing cekak sing apa ngono lho. Buka tutup ayo wis rampung to, Pil. Weh, Amin. weh urung. Jung, aku ngomong. Ayo Sumailah qadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. Alhamdulillah. Dalil. Al-Fatihah sing cetha. Lah iki mau tak batin arek. Lah aku penting tak batin, penting doline banter. Yasin, Yasin, Yasin. Yasin yo. Bismillahirrahmanirrahim. Khususan ini jenengmu sapa? Tepangaken nami kula Jangkrik. Jangkrik. Jenengan tek jangkrik apa? Jangkrik. Jenengan ndek jangkrik, jenengan Paijor. Jenengan Paijor ngono kene. Jenengan kok jangkrik. Wis ora apa-apa. Asma kinarya Japa. Sumalah khadri Nabi Mustafa si jangkrik iki. Al-Fatihah. La ilaha illallah. La ilaha